Iya, kuwi iso carane pijet. Ning kula menika mboten saged carane pripun anggenipun mijet itu, Paman. Nak kowe ora iso carane pijet tak wene ngerti. Pijet iki gampang. Cobi pripun? Ini wiwit saka dhuwur mengisor. Saka ngisor mendhuwur aja nganti ana sing kliwatan lho carane pijet. Oh, ngaten ta, Paman? Iya. Saka dhuwur. Mengisor. Saka ngisor. Mendhuwur. Leren sithik sik ah. Leren sithik. Kok tengah-tengah leren. Tengah-tengah. Bento sing mari inuk kok malah kok gecek. Inu-inu napane semare kurang ajar nggih ngoten niku, Paman. Yen ra gelem. Rodok tipis iku senenganku. Ngerti? Gelem apa ora? Ora gelem? Dadi perawan kasep. Ya iki. Ojo mlayu kowe. Sesuk tabuh 8 aku lan sliramu bakal sowan ana ing kraton Bumiloka ngadhep ana ing ngersane Sang Prabu Bawana Aji putramu Handaka bakal tak antik. Kula menika. Yo. Napa katingaren panjenengan menika kersa nganti kula dalangkeng putra. Kula sampun dangu mboten tindak wonten ing kutha raja. Jalaran ngene, Nyai Patih. Putramu Handaka bakal tak tonyol-tonyolke. Besok yen aku wis lengser, wis ora dadi patih, bakal gumanti ngenteni aku dadi patih. Dados ingkang panjenengan kanthi menika namung dumateng Handaka. Lah menapa legawa menapa mboten kanthi, Kang? Legawa? Ngopo kok mikirno karo putramu Legawa?
Desine asa kados menapa menika Kang Putra lho Kang Mas. Ampun ngantos panjenengan menika dak siya dumateng Kang Putra. Panjenengan menika sampun benten-bentenaken. Mergo padha-padha putrane ora kena bena kasih. Ban cindhe ban silagan. Nanging Nyai Patih, Kados pundi Kang Mas? ing antarane putramu Handaka lan Legawa. Yen Handaka besok gumanti dadi patih, yen Legawa wis ana cadangan dhewe, wis ana calon Oh, dhewe. ngaten. Menawi to kersa panjenengan kados mekaten, sedaya pangandika panjenengan badhe kula estokaken kok Kang Mas. Mula kene putramu Si Handaka tatanen sing becik, aja nganti kuciwa mengko ning ngersane Sang Prabu Bawana Aji. Oh, ngaten. Dandanono sing apik ya. Oh, ngaten. Tak dandani ya nggih ya. Mengko busanamu ki kudune ya diganti ora kaya ngono. Sanajan to dikaya ngapa sliramu ki putraning patih wong nomor 2 ana ing bumi loka. Rantinen sawetara ya nggih ya. Agem-ageman ingkang kula wingi. Mas. Mas Bro. Dengan iku ngaget-ngageti kula. Saking pundi kok, Mas? Kowe kok nganggo bari-bari Dik? Kula niki ajeng wonten ing Kutha Raja, Bumi Loka. Ning ngene apik-apik kono. Agem-ageman kula kados pundi? Apike, adikku bali cah. Panjenengan mengke kados ngaten, kados kula, Kang. Iya. Iki lho. Loh. Bu, Apa le? aku diguyu terus ya, Bu. Sapa sing guyu? Kulo abirang. Mergo gumun ngerti bagusmu ki ora karu-karuan le. Guyu lah aku bali. Remen kala panjenengan, Kang Mas. Bali. Le, satunggapan maneh Rama Dalah Ibu ki bakal tindak ana ing bumi loka. Ibu arep lunga. Aku alu abu. Ya putraning pun ibu ki loro cacahe, mesti bakal tak kanthi kok, Nggir. Aku nganggo klambi apik-apik ngene Ya aku. mesti bae pun ibu ki wis mundhut kanggo sliramu jare. Iki, Bu. Karen. Hei. Kene pun ibu ki dibantu. Ngosek aja kaya ngono. Tutupi ya, Bu. Ya ora kok, Nggir. Mengko nek ditutupi ra ketok raimu ya. Nah, diteko dadi loro. Luyu telos aku kuwi luyu telos. Ora apa-apa ta, Le. Kok remen kalih Mergo gumun. Ning desa Krapo ki ora ana baguse kaya kowe. Ya bagus dhewe Hardi ya, Bu. Ardi, Iya. kuwi. Aja bagus putraning ibu Andaka. Isih bagus Nih, madhep ibu. Nah. Apik. Walah. Mbari aku. Putraning ibu ki ya mesti bagus to ya. Iku gedang apa itu? Wonten apa, Kang? Nganggo tepas balu bunyi we. Endi? Nganggo tepas. Iya, putraning ibu bagus. Coba mlaku kok sing Aku mau dekane ngono, Bu. malah rene pun ibu sing nyomong ya Nggir ya. Le, bangku kok ngene iki jane kabutan apa to, Le? Heh, iki kabutan apa? Masih salah ibu aku udah disunatno. Niki Mau pusakane. satu ya wis tak sunat. Niki pusakane. Lho, pusakane. Lah. Pun. Rusak aku. Apa, Le? Nyai Patih, Cek kula Kang Mas. wis rampung. Sampun. Ini kene Handaka. Kados pundi? Aku kepengin mirsani karo pengagum OHP. Ratu kene, ratu kene. Bagus to? Pripun, Kang? Pripun agem-ageman kula? Jenengan dulu. Nyai Patih, Cek kula Kang Mas. yang gurimu sapa iku? Mboten wonten sinten-sinten. Aku ngerti ki ana wong ki sapa iku. Sinten? Ali ya. Kedipe piye Le kedipe Le? Legawa. Legawa. Apa, Pak? Kok apa Pak piye to? Dalem. Lah, Sapa sing gawe kuwe mlebu ing dalem kepatihan?
dicopot. Ayo dicopot. Ayo dicopot. Aku bali dhewe lho. Gelem nyopot ora? Ojo. Gelem nyopot ora? Nyopot. Mas. Panggonanmu iki ra kene. Panggonanmu iki kandang bebek ngono. Ngopo kowe? Nisi-nisine lopo? Aku anakmu ora. Ora sudi ngakoni anak kowe. Diapormu kowe biarongan. Ayo lunga. Lunga ora? Panjenengan menika anggenipun dak sia dumateng si Legawa kados mekaten. Cobi menawi to Legawa menika panjenengan siksa tartamtu ing mangkenipun badhe dumuniki men pecah sinten ingkang kelangan Kang Mas. Aku isin Nyai Patih. Isin. Anak ngono iku isin. Lho sampean duwe anak Legawa ngene iku isin. Isin. Oh, ngaten to. Keng menapa panjenengan anak Legawa kok isin nak nuju ngeloni kula kok mboten isin? Jeneng anake kena dijaluk nek ora kena diselaki, kudune bisa nrimo ing pandum. Nanging keng menapa panjenengan nika ngowahi kodrat Kang Mas? Ngerti ya, biyen iki nak metu elek, tak kon ngempet kowe. Lho kok ngempet? Aja ditokno. Lho sing betah sinten? Wis ora usah gagas karo Legawa. Sing baku aja nganti sesuk kuwi luwe padarane putramu, ayo sarapan. Sarapan, Nek. Nggih. Ayo diparingi mam sugih bapakmu ki nang Bumi Loka ki ora gelem numpak bis, nggo mobil ki ora gelem. Kudune ki mlaku mula kowe kon sarapan. Mlampah kula niku. Kok ngaten to Kanjeng. Jane bapakmu ki biyen Lajeng mbok mesaken iki dumateng Kang Mas Legawa. Ya ora mung kowe dhewe, pun ibu dhewe ya galih kaya ngono. Sami-sami putranipun kok. Ya wis dikaya ngapa iki wong tuamu sing ngukir jiwa lan ragamu. Jeneng aku wong wadon kudune mituhu apa sing dadi kersane wong lanang ngono lho, Lek. Ya wis ibu tak masak dhisik yen to sliramu mengko ora tak kei sarapan. Ibu mesti bakal didukani nggih. Ampun dangu-dangu. Ora, paling 2 jam, Lek. Wah. Masak 2 jam. Sampai luwe wong itu. Bu. Walale sibu ki mau ning pasar. Pripun? Pasar Mulakan ora ana krupuk, monggo klangenanmu. Aku ya lesu. Kene le. Aku Mas. Kene nggih. Lawe apa, Bu? Daging. Daging. Ageng apa, Bu? Sapi mbok kebo iki mang. Icipi ya, Bu. Aku. Ibu wis Sampean lemu sing le ngicipi mang mawon. daging le. Hak sayang. Waduh cilaka kanggo kecantol untune mesti iki. Nggih, lah niki pripun saniki? Pripun Kang Mas? Lah, Untuk pinter. Piye nggih rasane masakanipun ibu nggih? Iwak sapi dipangan marah. Lah iki sih. awak wedhus. Iwak wedhus dipangan. Ambune prengus. Iwak babi. Dipangan ora kena. Babi kok kena. Alam. Goblok. Hak, sing ngambuk cangkemmu. Lah. Genti-gentan ya, Le. Sampun Ibu. Kang Mas Legawa. Bu, Ngapa nggih? pengen. Ora kok. Ben tuku dhewe Kang. Coba sepisan meneh. Masakane jan enak tenan, Le. Gandane, Le. Sing kabut. Sereten. Wis sarapan Nyai Patih. Pasti aku. Wis sarapan. Sampun kok Kang Mas lho. Dilawuhe iki ngendi? Nggih, ha. Ayo sarapan sing wareg. Sampun. Napa panjenengan kok ngersakaken Nggih, dar? Enten napa? Wah, lho, Napa? Legawa. Legawa. Dalem. Ayo, gini. Kene. Ngopo mrene meneh kowe? Weteng kula lesu Romo. Wetengmu luwe kepengin mangan. Nggih. Wis didulang karo ibumu, Agek sithik. agek sithik. Kowe kepengin tak dulang?
Kepengin didulang Rama? Nggih, Rama. Tak ganti lawuhe aja ngene, Nyai. Daging kok Kang Mas. Daging empal sing gedhe. Ngene cilik-cilik kanggo ngopo? Tak golekno gorengan empal sing gedhe. Tunggono kene. Rama apian ya, Bu. Tinggaran apa ramamu ki arep mati ya lho ya. Tinggaran kok kebuka atine kaya ngono eling karo anake. Aduh seneng pengyaling kon ibu. Daging niku kala wau lak alit-alit sak niki paringi ageng-ageng. Ramamu mau ngendika to, yen daginge mau cilik iki digoreng nek empal sing luwih gedhe. Seneng ya, Kang Mas. Kene nyer caket lawan ramamu ya nyer ya. Kowe bakal tak gorengno iwak empal. Panganan sing enak ya Le ya. Bu, empal kaya tahu boto, Bu. Ayo mangan. Duduk. Aja empal rawe, Rama. Ayo dodok ora usah nangis. Kang Mas, Aku kepengin dulang kowe. Luwih cilik nganti kowe dewasa ora tak dulang. Panganan iwak empal iki. Aduh, tuku karo sito lantak. Yen kowe ora gelem mangan, tak lebokno cangkemmu, tak bles-blesno cangkemmu. Ayo dimangan. Ampun. Kang Mas. Sampun Kang Mas. Apa kowe? Sampun sanget-sanget anggen panjenengan dasi tumateng si legowo Kang. Yo kene nek nego tak dasi yo kowe ora Ini trimo. bentuknya ora panganan yang menungso Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas sampun, Kang Mas. Kang Mas sampun. Aja ngen. Aja kok bangun. Aku lesu, Rama. Wetengmu lesu. Mau lagi didulang karo ibumu mung sak sendok. Beda, Rama. Rong sendok kepengin tak dulang aku. Tak dulang kowe. Nggih. Maaf. Mangan kene, Bro. Kang Mas. Kok asin, Bu. Kepengin meneh sing luwih akeh. Pangan. Ayo Aja kok. pangan. Aja Pangan. Aja. Gelem mangan apa ora? Ayo dipangan. Kang Mas. Aja. Kang Mas. Kang Mas. Ampun. Aja nganggo tangan. Dikongkop. Ayo, Rama. Ayo dikongkop. Duwe cangkem ora? Aja gitu. Duwe cangkem ora? Kowe saben dina tak ploro ora mati-mati iki kapan. Isin aku di mana koyo. Mboten napa-napa Kang Mas. Ora usah ditangisi. Enggak gebelo sirah. Piye? Jaluk ngombe. Sareten kowe. Jaluk ngombe. Ngerti ketelak barang. Bu, cepet aku. Kene ya. Aku sing ngombe. Pun kok Kang Mas Aku kersane sing ngombe. kok Kang. Aku sing ngombe. Aku sing ngombe. Ngombe. Mana? Rama jahat, Rama kejam. Mas. Kowe saben dina tak kejemi yo sek. Kanthil nyawamu ning ragam. Ayo minggat. Rama. Minggat. Gelem minggat ora kowe? Nganti pegel tanganku. Namun kesangetan kok Kanjeng Rama. Monggo asma panjenengan menika sampun kondang sampun. Kang Mas, Kang Mas. Ampun Kang Mas. Aku wong tuamu karo keprok iki piye? Sapa sing arep keprok? Kowe sapa cocok karo keprok? Oke, Rama, Bu. Pakoke nang bapakmu ora apa-apa ibu dadi rondo ora apa-apa le. Sing baku ibu urip karo
saka rumangsaku arep dikepruk karo Legawa. Kang Mas, cobi to Kang Mas. Menawi to panjenengan nika dulu dumateng Kang Putra kok kesangeten panjenengan. Lajeng badhe wonten pundi ing mangkenipun si Legawa Kang Mas? Ora usah mikir Legawa. Sing baku wektu dina iki aja nganti krandhat sowan ning bumi loka. Ayo tak kanthi barengan karo Handoko. Boten. Ayo. Boten Kang Mas. Sebab apa ora gelem? Boten wonten ginanipun menawi to kula menika sowan wonten ing bumi loka. Jalaran Menawi to tumindak panjenengan ingkang kados mekaten Kang Mas. nek Boten Kang perkara Mas. iki Sang Prabu ora pirsa, Ayo. Boten Kang. Ayo tak kanthi. Ayo Nyai Pas. Kudu aku rasuti. Ayo. Aku rasuti. Desa ngrapah ketoke iki. Kok adoh wong adoh etan iki piye aku arep njaluk tulung ning sapa ya iki? Enake mati kendhat ae aku. Engko nek wis mati kendhat, aku dadi pocong bapakku tak tekek. Duh. Yo gak mati nek taline semene. Tak nganggo apa ya iki mati yo taline semene ora iso mati aku. Njaluk ning Gusti Gusti, kula nyuwun tali sing dawa Gusti. Gusti, kula nyuwun tali sing dawa. Iki yo mata taline dawa iki. Mata iki ngomek jami. Jak iki. Ono. Gak bener. Utar. Kompak tas. Mati. Tek. Katamu picek ya. Nulungi yang malah mbok enak-enakno ya aku kenjat ta. Loh, sampean sinten? Nulungi malah misu. Sampean sinten? Pangeran Hadiwarna. Lho, anake kanjenge nika nggih. Putra saha Kraton Bumi Loka. Nyuwun pangapunten nggih, Kanjeng Pangeran. Kowe iki sapa? Kula Legawa. Legawa. Nggih. Lho kok nganti kowe arep mati gantung iki jalarane apa? Kula bendina disia-sia kalih bapak kula. Dak siolan wong tuamu. Nggih, kula nek maem diawor bebek. Kula tekan turu awor bebek. Kula manggone teng kandang bebek. Nek adik kula nggih manggone enak ning kasur turune. Lho bedane iki apa kowe karo adikmu? Adik kula rupane bari kok, Den. Mergo adikmu sing rupane bagus. Nggih. Kowe ana keng tanpa rupa, Nggih. saben dina disiksa, Nggih. didak siolan wong tuamu. Niku leres, Den. Saiki aku ndak takonan kuwi. Nggih. Wong tuamu ki jenenge sapa? Bapak kula namine Pak Setyo Guna, Den. Paman Pati Setyaguna. Nggih niku bapak kula, Den.
Legowo. Nggih, Den. Sausing aku ngerti karanmu sing kaya ngene rumangsa trenyuh. Rumangsa melas saengga kadudut jroning atiku. Nggih, Den. Ing kene aku bakal menehi pitulungan lan kowe. Sampeyan sabiyantu kalih kula. Lah sampeyan apa mboten isin ndek kanca rupane elek korengen, Den. Apa ya mergo kowe ala? Mergo kowe cacat sing kaya ngene njur aku kudune isin duwe kanca karo kowe. Nggih, Den. Lah iki kebeneran ke bisa ketemu kelawan aku. Nggih. Manggon ing perkara iki saka tumindak lan pakartine wong tuamu. Kowe melu aku ndak suwanake ngersani Kanjeng Rama mengko ndak suwanake pengadilan. Nggih kula kurut, Den. Wis, Kurut, Den. aku. Nggih monggo, Den. Dawuh katimbalan Sang Prabu. Ora dungsana piswanan jeneng sira malah kepara ngirit keluarga munggah pendopo ing kraton bumi loka. Apa wigati? Saderengipun kula matur, kula taos sungkem pangabekti kunjuk. Ya tak tampa pangestuning sun tampana. Mila kula ngantos sowan ngadhep wonten ngersa panjenengan. Sak keluarga kalih anak kula si Handoko. Jalaran kula badhe matur Sang Prabu. Ngenani bab apa? Menawi benjang kula sampun lumengser dados pepatih wonten ing bumi loka, mugi kaparingaken dumateng anak kula si Handoko. Nyai Patih, Paring dawuh. apa ya pancen kaya ngono lekase garwamu Patih Setya? Niat lan setyanipun kados mekaten inggih. Kaya ngono. Jenengmu Handoko. Menika leres. Miturut ature ramamu besok kalamun ramamu lengser nggone jumeneng patih bakal diparingke kelawan sliramu. Njur bisa apa kene dalem kepatihan? Saderengipun kula matur kula ngaturaken sembah pangabekti. Oh iya cah bagus, tak tampa pangestuning sun tampan. Sanget ing pamundi mugi dadosaken jimat. Iya. Leres napa aturipun Kanjeng Rama. Yen Rama menika sampun sepuh lengsere mantos dados patih menika kula. Kula menika sampun saged olahing bela raga tanceping curiga welas pungsalastra mandhap sainggilipun turangga. Boten namung menika kasusastran, kapanditan, kan prajuritan sedaya kala wau sampun kula ayahi. Kabeh wis kok sinaoni. Menika Patut kalamun jeneng sira putrane Patih Setyaguna. Ya yen pancen kaya besok lintiring ramamu nggone jumeneng Patih bakal ndak paringake kelawan jeneng. matur. Atistaguna, ya yen pancen kaya ngono, besok kalamun jeneng sira lengser mesti ndak pasrahke kelawan putramu Raden Handoko. Matur nuwun Sang Prabu. Kaya ana tamu sapa kae? Oh, Adiwarna kene iki. Basuki Swanto. Pangestunipun Kanjeng Rama sowan kula kalis ing sambikala. Sungkem kula katur. Ndak tampa pangestune Rama Tampanana. Kebat anggen kula mundi saengga ndadosaken jimat. Ana wigati ngono apa ora sun timbali jeneng Cramara?
ewondene ingkang putra tanpa trimbalan kumawantun sowan wonten ngersanipun Kanjeng Rama pancen wonten kawigatosan. Wigatine apa? Sunduk kalian menapa ingkang dados dawuh pangandika panjenengan. Menawi benjang lengseripun Kanjeng Rama saking dampar Maesandanu boten wonten sanes putra ingkang kapiji ngantos palenggan kejawi namung pun Pangeran Hadiwarna. Kuwi bener to. Nanging saderengipun kula kawisuda kula kedah saged anetepi syarat. Sepisan kedah pono sak piring reh. Angka kaping kalih kedah purun wawor dhateng kawula saha ngertos sepinten tebanipun laladan wonten ing kraton Bumi Loka. Lah sinaring kula nindakaken menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama. Punten satengahing margi kula menika pinanggih kalian Kaneman. Kaneman kala wau ala keng tanpa rupa tegesipun bocah cacat. Cacat sarandine awak. Sasampunipun kula mrangguli Kaneman kala wau badhe mati gantung Rama. Arep bunuh diri. Namung jalaranipun saben dinten dipun daksya dipun siksa kalih tiyang sepuhipun. Lho, emane tiyang kala wau gadah putra kalih. Ingkang setunggal bagus pasuryane, ingkang setunggal ala keng tanpa rupa nggih Kaneman ingkang kula panggi kala wau. Nah, terus kepiye? Saben dinten dipun siksa. Lumangan sak mangan wae diwor kalih bebek. Turu sak turu dipun papanaken wonten ing kandang bebek Rama. Jadi bocah kuwi nelongso atine nganti arep sudut jiwa utawa bunuh diri. Kok tulungi? Leres ngaten. Dadi sing nyiksa ki ya wong tuane dhewe. Leres ngaten Rama. Kuwi ya anak-anake dhewe. Anak-anake dhewe lho mentala-mentalane kok disiksa. Lho, umpama kowe duwe bapak kaya ngono, kok tegel karo anake. Nek cara kowe piye to? Nggih. Nek kula gadah wong tuwa utawi kula gadah bapak, kok tegel nyiksa kalih anake dhewe, nggih kula dongake. Kok dongake kepiye? Muga-muga besok matine disamber gedhek, Rom. Nek ngono ya padha karo aku to. Umpama kok ana bapak mentala nyiksa karo anake, mangan wae diwor bebek, turune wae ning kandang bebek. Ya muga-muga bapak kaya ngono iku nek ning ratan gedhe ditubruk truk ajur mumotone. Kula nggih badhe ndongaaken tiyang sepuh sing kados ngaten iki. Dongamu kepiye? Lah kok mentala wong tuane lanang kok nyiksa karo anake dhewe. Jagat niku nembe pireng niki. Lagi krungu iki. Nggih muga-muga wong tuwa kaya ngono ku nak ning dalan ditabrak truk brobrok. Truk brobrok iki ora iso nabrak. Role aku kok pengen ngerti. Coba bocahe, dikanthi ana ing penduk. Menapa sampun wonten keparing Kanjeng Rama? Iya. Lho Hadiwarna. Paring dawuh. Kuwi to bocahe. Nggih menika pawonganipun. Le cah bagus. Nah, jenenge. Jenengmu sapa? Nami kula Legawa. Jenengmu Legawa. Nggih. Cah bagus. Kula aja bagus sakake. Nyatane ya bagus tenan ngono kok. Kajenge. Piye? Kula ngaturake sembah. Pinter jebul. Tak tampa pangestuku tanpa nono ya Legawa. Nggih, kula tampi mugi dadosaken seger kuwarasan kula Kajenge. Legawa, Dalem. miturut ature putraku, Pangeran Hadiwarna jare kowe mau arep bunuh diri. Nggih. Arep mati gantung. Nggih. Sebabe apa Legawa kok arep mati gantung? Kula diusir karo bapak kula.
Lah mangane piye, Jrek? Nek mangan kula royokan kalih bebek. Mangan diwer bebek. Nggih. Lah wong tuwa kaya ngono kuwi nek cara kowe kepiye? Oh, wong tua kula nang duweni kelainan kok kajenge. Duwe kelainan. Iku ngajari kula terus. Kelainan ki tegese edan taun ngono piye bapakmu? Boten gawane nyeksa kula terus iku lho. Nek Ngono. boten nyeksa kula tangane semuten. Legowo. Nggih. Jajal kowe rada maju kene. Cedhak. Iya kene awor aku. Ora apa-apa. Kowe iki kok ngeget-ngeget ya. Legowo. Kula kajenge Ana apa kowe kaget nganti geledak? enten barongan. Hah? Ana apa? Barongan. Ana barongan. Nggih. Endi barongane? Iku lho. Legowo. Nggih. Iki pendopo kraton. Nggih, nggih. Lho kowe matur kok sak genamu dhewe ana barongan. Lho nek ana barongan iki barongane ngendi? Iku wau. Iku mau endi? Untuk dalam sewu. Ampun gatekke tiyang elek. Kok ana biarungan bias. Se. Biarungan. Iya. Lungguh. Lah wong dheweke iki wedi barongan. Lah kok kowe malah nesu iki apa barongane kowe? Boten ngriki boten enten barongan kok. Matur enten Lah barongan. iya ora ana ya wis to rasa nesu. Legowo. Apa? Nggih, dalem. Legowo. Kowe iki isih ndek wong tuwa apa ora? Asih. Wong tuamu ya jangkep loro. Nggih, wong tuwa kula loro, adik kula sitok. Nek pancen kowe isih ndek wong tuwa, njur wong tuamu utawa bapakmu ki jenenge sapa? Bapak kula naminipun Sandang. Legowo. Sing dangu iki Kanjeng Rama. Nggih, Nyuwun Lho Pangeran. kowe didangu wangsulamu kok jeneng wong kok ana sandal iki piye? Wae enten sandal 7.000. Oke, pitung. Ayo matur sing apik. Matur sing apik, ora ana jeneng wong kok sandal iki ora ana. Bapak kula Jenenge sapa? naminipun Podho. Legowo. Ora ana jeneng bapak kok modot iki. Pergi aja pangeran, kula wedi. Ki wedi karo sapa? Wedi wau enten modot. Pergi lah. Legowo. Nggih. Kowe ndak suwan aku ning pendopo iki bakal tak suwunake pengadilan. Nggih. Oh, yen mengko didangu kelawan Kanjeng Rama, kowe iki matur wae sing jujur, matur sing bloko. Ayo, ora usah wedi. Kula mengen ditatani pripun? Ning kene ana aku ora usah wedi. Mengke jotos iki nggih. Lambene ben nyanyel kaya kula nggih. Ya mengko tak jotosane. Sampeyan niki ya. Ayo. Bapak kula naminipun Patih Setya Guna. Dadi bapakmu jenenge Patih Setyaguna. Nggih. Setyaguna. Dauh dalem. Kowe kuwi priyayi sing ngangka loro, wakil ratu ing bumi loka. Tumindak sapecak tembung sakelimah kuwi kudu kena kanggo patuladan. Lah kok malah kowe ngladrah tumindakmu ngerti yen iki anak-anakmu dhewe mentala-mentalane kowe nyiksa mangan wae mbok wor bebek turune uga ning kandang. Kaya ngono kuwi apa patut dadi pepatih ana ing bumi loka? Iki genahe anakmu apa dudu? Untuk dalam sewu. Kula mboten gadah anak ingkang kados ngaten. Hah? Saes Legowo iki dudu anak. mboten anak kula. Nan, Saes ora anakmu tenan. Lah dheweke kok kandha jare anake Patih Setyaguna. saged kemawon.
Jalaran kula menika sugih kepengin ngalap bondo kula. Kepengin dadi anake wong sugih. Nggih. Ngaku-ngaku. Niku bodoni lanang tenang wae. Ya, nek pancen kowe ora gelem ngakoni, lega anakmu ora apa-apa. Aku bakal takon karo Nyai Patih. Nyai Patih, Paring dawuh Kanjeng. Legawa iki anakmu apa dudu? Aduh, Bu, Nyai aku Patih. anakku lho, Bu. Legawa iki anakmu apa dudu? Ibu. Aku anakku. Nyai Patih, kowe kuwi tak takoni kok malah nangis iki kepiye? Matur sing bloko. Nah, matur sing cetha, anakmu apa dudu? Anak dudu anakmu ora usah diakoni, nek anakmu ya diakoni. Bu, cepet Bu. Yen ora bisa matur aku sing matur. Mboten anakipun bojo kula. Ya, nek Nyai Patih ora gelem ngakoni ora apa-apa. Andaka, Legawa iki sedulurmu apa dudu? Adik. Kuwi adik putih. Aku Andaka, Legawa iki sedulurmu apa dudu? Kakangmu apa dudu? Ora, kabeh dosa kabeh kowe. Legawa. Kula kadike. Setyaguna Patih ora ngakoni. Nyai Patih bojone Setyaguna ora ngakoni, Handaka kae ora ngakoni nek wis duwe. Kabeh bodoni niku kadike. Nek ngono sing bodhone iki kowe apa Patih Setyaguna? Sing bodhone iki kowe apa Patih Setyaguna? Apa pancen kowe iki gawe-gawe, ngamu-gawan, ngaku-ngaku, kepengin dadi anake wong sugih, kepengin dadi anake Patih. Kula niku anake Patih saestu kadike. Legawa. Nyatane Patih Setyaguna ora ngakoni karo kowe. Kir. Adiwarna. Kleru nggonmu milih memitran. Kleru nggonmu memitran kelawan si Legawa. Jebul Legawa iki bocah sing ora jujur, sok seneng ngapusi, dura ning ngersane ratu. Mula perkara iki malah dheweke keling semake asmane Pamanupati Setyaguna. Ngisin-ngisin ki lah wong ora anake kok ngaku anake. Setyaguna, Dawuh dalem. bab perkara pidana paukuman tak pasrahke. Oh, mekaten. Pangestunipun. Minggat. Mas. Minggat. Ora minggat pating. Ayo minggat. Bajingan ora minggat. Legowo. Ruli Adiwan, muspas kalamun dheweke arep diajar karo Patih Setyaguna. Menawi Kanjeng Rama nglepataken dhateng kula, kula saged nampi. Awit anggen kula ngangkat Legawa minangka dados mitra kula. Jalaran kula nyawang dhateng kawontenanipun Legawa. Kula rumaos melas. Legawa menika kaneman ingkang katindes gesangipun. Kula beto wonten ing pendhapi, kula suwanaken wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Supados Legawa menika pikantuk pengadilan. Jalaran panjenengan niku jejeripun pengayoman wonten ing Kraton Bulupa. Nanging Rum, kedadosan katemben kemawon wonten ing salebetipun pendhapi. Menika minangka pasinaon menggahipun kula. Menengaten boten wonten ginanipun. Nalika Rama paring dawuh dhateng kula. Ger, Hadiwarna. Kalamun besok jengen sira wis kelakon lungguh ana ing dampar Maesandanu.
jumeneng pengayuman ana ing kraton Bumi Loka. Bisa nulat marang pakartine Kanjeng Rama. Dadi pengayuman keng darbe kawicaksanan, dadi pengayuman keng berbudi bawa leksana. Menapa ngaten menika? Rama, nggih, mboten menapa-menapa. Legawa kula angkat minangka dados mitra kula. Ewadene legawa wonten ing pendhapi mboten pikantuk pengadilan. Larane atine legawa ora beda kaya larane atine Pangeran Adiwarna. Mila kula nemtokaken. Ewadene Rama nindes dhateng legawa. Kula mboten purun panjenengan jumenengaken Nalendra wonten ing kraton Bumi Loka Rama. Paman. Dos pundi, Gen? Sampeyan rumangsa menang. Mergo sampeyan diayomi, sampeyan dibelani karo pengayuman ning kraton Bumi Loka. Ning kula rumangsa gumun. Jejering sampeyan iki wong tuwa. Lho gelem gawe genapa ora gelem ngakoni. Apa mergo legawa niku ala keng tanpa rupa? Napa legawa niku bocah sing cacat? Najan legawa niku cacat, najan legawa niku ala. Niki anak sampeyan. Mongko jeneng anak ora ketang kaya kepiye wae kudu digula wentah, kudu diayomi. Mbok menawi kemawon sampeyan mboten purun ngakoni legawa niku anake sampeyan. Muga mandi. Mandi napa keng dadi sepatane kula. Muga wong sing kaya sampeyan besok matine disamber medhek. Pangapunten saderengipun. Kula ngertos menawi ati sampeyan nyawang dhateng kawontenanipun legawa. Bocah ingkang sampeyan lairaken. Bocah ingkang sampeyan parikedah gula wentah. Ning wis semanten. Mung mergo sampeyan katindes kalian panguwasa. Lho sampeyan mboten purun ngakoni legawa niku anak sampeyan mengko. Jeneng pangiketing batin anak lan wong tuwa wadon. Iki bebasan ora kena kapisake. Sangang sasi 10 dina sampeyan ngandhut. Ning lairing punang jabang kawujudan kaya legawa merga tanpa rupa sing kaya ngoten sampeyan rumangsa isin. Monggo. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Mergo sampeyan rumangsa dadi wong sing kepenak. Mergo sampeyan dadi bojone wong sing angka 2 ning kraton Bumi Loka. Ning jeneng wong Daksya kelawan wong sing nandhang sengsara kaya legawa. Niki abot sanggane. Jeneng wong nandur bakal munduh. Wong utang bakal mbalikake. Kalamun besok legawa bisa urip sing mulya, legawa iso urip sing luwih kepenak. Ya iki, besok ana wong tuwa goleki kalih anak. Kanjeng Pangeran Adiwarna. Pangapuntenipun ingkang ageng sinuwun. Piye Nyai Patih? Estunipun legawa menika anak. Anak Nyai Patih. Saking menika sinuwun kapecana kula boten dados menapa. Jaran sedaya kula menika nuruti dumateng bekakas elek niki.
korban. Cukup. Sinuwun. Mang pejahi bojo kula mboten dados menapa. Kula mboten duwe bojo mboten napa-napa. Mun kapisan kula kalian bojo kula mboten dados menapa. Kula mangertosi lan kula saged ngraosaken. Menawi to kula menika nyawang dumateng anak kula legawa. Penerangisaning batinku paribasaning pintung pinukur. Mergo kula kapisah dumateng anak kula si legawa. Mila saking menika sinuwun. Mboten patut lamun to patih menika dados pepatih wonten ing bumi loka. Kedarang-darang gesang kula ing manggenipun mboten dados menapa. Lila lan legawa manah kula sinuwun. Mila saking menika sinuwun, kula mboten badhe gesang wonten ing kepatihan mboten dados menapa. Kula mangertosi sedaya kala ingkang peparing panjenengan. Nanging sakmenika kula sampun mangertosi kedha ing garwa kula nggih Kakang Patih Setyakula. Kakang. Wis ora ana gunane yen aku ngajeni kelawan sampeyan. Kula saka kuwi Kakang. Aku bisa ora dadi bojo sampeyan ora apa-apa. Bisa. Saiki aku wis ngerti Kakang. Aja ngucap sing kaya ngono, Nyai. Iki ora Kakang. Yen kowe pisah karo aku terus anak-anakmu kepriye? Sampeyan mikir anak. Ning yo kene sampeyan ngerti legawa tinangisan nang ngarep sampeyan. Ora usah grebok lah. Selagi nek aku arep ngakoni legawa sampeyan ora gelem ngakoni. Kok kaya ngono kuwi? Ora ngira babar pisan. Lu nyawa nemplek ning ragamu ki kok yo kerasan lho. Kok yo rada mati-mati ki kapan? Ya rada. Ibu bakal nanti lawan ibu. Seramu derek ibu apa derek Romo? Derek Romo le. Derek ibumu melarat. Sepisan mana? Ibu nanti lawan. Derek ibu apa derek Romo? Derek Romo. Cukup ya. Andoko. Iki kaya ngapa gedhe tresnaning pun ibu tumrap sliramu. Nanging kowe kudu bisa mengok ing kahanan. Ibu mbobot sliramu sangang sasi 10 dina. Kuwi durung, Nggih. Anggonipun ibu nglairake kelawan kuwi. Direwangi perang sabil. Sisip sembiring bakal gondol nyawanipun ibu. Mangarti yo, Nggih. Swarganing anak ana dilemaning sukuning pun ibu. Mula saka kuwi, yen to pancen kowe wani, to lali kelawan pun ibu. Melu kelawan ramamu ora dadi apa. Sing baku, pun ibu bakal ngupati kadangmu legawa. Yer, legawa, tenane pun ibu, yer. Derek Romo. Boten. Napa? Derek Romo wae. Kula menika kedah derek panjenengan. Urip sing kepenak ki Derek Romo. Boten. Senantiasa kula menika kepenak. Nanging kula ancik-ancik wangkehipun Kang Mas Legawa. Panjenengan menika tiyang sepuh ingkang kepanjingan iblis nggih panjenengan menika. Panjenengan menika tiyang sepuh Bang Cide, Bang Oyot. Kula sampean penake nanging Kang Mas Legawa sampean sia. Dak sia piloro mesake dumateng Kang Mas Legawa. Kula ngertos. Kula panjenengan mulyaken. Bakal dados patih wonten bumi loka. Nang kula mboten badhe urut. Aku ngendi? Kula mboten badhe urut dados patih wonten ing bumi loka. Ibu, kula derek pirang. Sinuwun Prabu. Kados pundi bojo anak kula sami kesah nika kados pundi Sang Prabu? Syukur. Lho wong sing elek kok ora rupane tok. Rupane elek, kelakuane yo elek. Ora ana petingane blas. Kowe iki patih ning tumindakmu kejem wengis karo anak.
Mula patih sing kaya kowe kuwi ora tak gunakke, kowe dina iki tak pecat. Menawi kula panjenengan copot dados patih terus nyambut damel napa kula Sang Prabu? Luru-luru rasa ra ya iso. Ngguna Kula Sang Prabu ana pangapura kanggo kowe. Palungguhan patih bakal tak balikke waton, kowe bisa rukun karo Legawa lan keluarga. kok mekaten Yo. inggih pangestunipun Legawa Andaka Rama arep goleki kowe pangestunipun Sang Prabu. Jono. Jono. Arjene tangi-tangi lho. Aja wedi, Nduk.